Yo, ayo. Oh ya ayo nang ngendi? Moh mesti ngejak mendem koyo. Golek sitok iki anget-anget no. Boleh sitok-sitok mau akhirnya aku sing bayar yo. Be aja alasan Alasan apa memang kelakuanmu yo ngono kuwi ya. Wegah wul. Mau motorku ngebos. Wis tak parani. Meh mau parani no endi omahku wis pindah. Ayo. Nang omah jegrek iki bingung iki. Bingung ya cekelan cagak kono kok. Wegah modal kok ngejak mendem ae kowe yo. Wegah aku. Be sasakan ngomong sasakan alasan. So minggu nek wis bayaran. Lan duit aku. Wek semoya akhirnya ora budal ayo. Budek ngono kan. Butrek ngombe butrek. Dong ora.